Dicilik wong 10 no panggah kuat, para yo melar. Guyu wae ya. Guyu sing banter. Ora sapa lho sing guyu. Pancen iki gak ngerti aturan nyenuk. Yo ngerti, butuhe dibuka terus dilebokne. Nyenuk iki nek wong gentle siji lawan siji, ora nek critane wedokan siji dilawan wong 10 kuwi. Lah kuwi kan tembung umpama. Bayangno, Wegah nyapa dadak kon bayangne. aku dhewean aplah-aplah kon ngacrus kabeh 10 ngono ya ta. Ngapasi aku ruangsamu? Lah iya lak bener to. Betah kene kok. Aku ki anak murid Ki Arjuna aja macem-macem. Ora sapa lho sing arep macem-macem. Sopo sing gak ngerti emang nek nggonku ombo, heh? Kalau kabeh followerku wong lanang-lanang sing komen-komen kabeh guys tau tak icipi siji-siji ya. Lah aku kok urung. Ngerti kabeh kae nek nggonku wis koyo kolam renang, ngungkuli kolam lele. Kowe barang sak kanca-kancamu nek ape mrene ya, berdoa yang baik, pamit ning keluarga. Lah nyapa dadak pamit barang. Paling engko nek nyerang aku bersama-sama iso bendal geblak. Mulai mekeh-mekeh koyo wong sunat gelem we, Dijajale lho urung lah kok muni ngono lho. Paling awakmu sing mekeh-mekeh. Anjay.